وعلى آله وصحبه. القلب المختار يا طه
Yeah.
Semoga kita ikuti acara kita memberikan sambutan. Selanjutnya kita rumah benar kalau seperti akan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Amma ba'du. Dumateng para alim ingkang kula taati, dumateng sesepuh sepuh wonten lingkungan mriki ingkang kula hormati, dumateng rencang-rencang anggota pikir kaulati ingkang kula hormati lan sedaya rencang-rencang jamiah Al-Ghazali Muslimakan Allah hormati. Saderipun monggo kita puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita panjenengan masan alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang monggo kaping salawat, ingkang kaping kali selawat uga salam katur dumateng panjenengan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Dumateng rekan-rekan sedaya Allah hormati, Allah selaku sahibul hajah sudah aturaken matur nuwun atas rawuhipun para panjenengan sedaya. Mugi-mugi rawuhipun para panjenengan sedaya ingkang menika saged beto pinten-pinten hikmah, pinten-pinten barokah, manfaat dunia wa dunya akal akhirat. Amin. Sepeda malih kalau selaku sahibul hajah wabine wonten wonten lintang-lintunipun utawi wonten kekiranganipun anggen kawula nemataken utawi sedaya ingkang kirang berkenan dumateng panah panjenengan sedaya kawula selaku sahibul hajah aturaken pinten-pintenipun maaf ingkang sakathah-kathahipun. Makaten ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi sedaya kalawau saged manfaat bidini wa dunya katal akhirah. Amin. Akhir kawula kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Bapak Purman, Bapak Pedal, dan mugi-mugi Nabi kantuk berkatan Allah Subhanahu wa taala. Suwarga tansah mangolawangen bidawe kanggo sapa wae sing kuat imane lan badhe ngamale rikala urip ananda nyale sallu ala Nabi Muhammad. Suwarga tansah
Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi kepada sahabat-sahabat Ansor kita ikuti acara semangat pun berkata ketua Ansor nanti disebut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Kepada para rekan-rekan sedaya, kepada sahabat Ansor baik junior maupun senior, kepada ibu-ibu muslimat dan fatayat yang Allah hormati. Pertama, kula mewakili sahabat-sahabat Ansor ngaturaken matur nembah nuwun bilih punapa Bapak Waliman utawa sahabat Waliman menghadirkan 3 peleton. Jadi alhamdulillah ini sedaya doyan maem menawa menyemangatkan iki pun kula telasaken. Alhamdulillah kita tetap semangat dan bisa terlihat dari seragamnya. Sudah saya amati pertemuan pertama dan kedua seragam juga berbeda. Ini menunjukkan bahwasanya NU Sumber Kebo utawi ibu-ibu muslimat dan fatayat ini semangatnya luar biasa atau biasa di luar. Soalnya lobbynya itu sak-sak kan. Bapak-bapak ini tahun seragamnya masih 1. Buat menapa sedetik kita sedaya niki kompak, tetap bersama, tetap bersatu, dan ampun kesupen salah niat kita niki berniat nyantri dados santrinipun Mbah Hasyim Asy'ari. Poinnya nggih punika kula winginane mujud lagu bapak-bapak rong dino wali kabeh apa dipingin ngumpulane jam 7 lebu sampai jam 12 leren. Terus jam 1 masuk, jam 5 leren. Kakean materi lali kabeh. Intine sing kelingan berdiri tok. Sapa wong gelem ngopi NU utawa berkecimpung ing NU tak akui dadi santriku. Oleh tak akui dadi santriku, tak dongane anak bujune husnul khotimah. Amin. Kita sedaya niki lebu dados santrinipun Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi Amin. Namun iku sambutan saking kula wakil sahabat-sahabat Ansor, kula nyuwun pangapunten dumateng sahabat Sohibube Bapak Waliman matur nuwun. Iki makin kula telasaken sedanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asyril zalimin bizalimin wa akhrijna min baini الظالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على Terima kasih.
ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim alaihi. bil muhaimin Toprak itu kok ora kan. Toprak kan lho. bil muhaimin abadi maula Thank you.